oleh musik. Ya tapi aku duduk kosidah. Iku ngono tari ular. Al-Siti naleni janur. Apa be? Audar mane. Ala kupu an kesusu udar mane. Ala kupu en salai la tali mane. Nek gak ketok munggah kene cek koyo wong bancaan. Lagu kosita. Ya dana wahdana wahdana. Wadana. Cinta dan kasihku bertumbuh kembang di taman yang indah. Cangkemmu menengok tak idoni lah bosok kan lu. Kan dikandali sebagai musik ya gak entos. Mana? Mana? Masa no kan? Potong kamu kok ceblong. Pancarnya nyanyi. Kan cilik lo, jangan lakon lo gerang lo ceblong-ceblong. Siapa cilik? Lakon masih cilik tapi kan landung. Apa ini sih landung? Landung. Ini temenan. Kan nak niat melok, aja gak lagu itu. Lagu sing kon melok menyanyi pisan. Oh, iya. Kon bagian musik ya musik, bagian nyenggai ya nyenggai. Uh-huh. Lagune Nasi Daria. Uh-huh. Dalam judul Ya Habibi. Oh, iya. Ah, iso iku aku. Iso ya? Uh-huh. Siap? Oke. Okay. Melok-melok pokoknya. Iya, iya. Habibi. Iso kan? Megawati. Amin Rais Gustu. Ya apa sih rek? Jarmu Habibi. Habibi aku Megawati lah padha ae. Padha presidene. Sik tae klak malah dadi kampanye kon iki. Lah iki duduk Habibi, Habibi sing mantan presiden biyen duduk. Lah Habibi. Lah ana sih pangunen-unen ngene kok. Habibi iki adalah kawan, sahabat, kasih. Ya Habibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terusane ngono. Eh ngono. Apa njuk nang gone Amin Rais barang iku. Jotos ini kan lho. Habibi. Ya iso. Bisa kan kayak ngene mah? Iso. Sing mburi mah lho. Iya. Mburine angel, Bos. Angel apa? Masih suara cerake. Suara entek ya iso. Ya iso. Habibi. Ngono ta, mangane ku dirungokno. Tangane supaya enak ini. Kayak wong adzan. Kayak wong adzan. Kayak wong adzan. Adzan kok adang. Kuping dengkok gawe. Ngene. Ngene. Habibi. Mburine. Nah, iki. Isa kan? Terus tak bantu, Bos. Jane iso ayo. Tak bantu suaramu. Suara ngene. Habibi. Lah. Lah ditekek sam lho. Habibi. Kemarilah. Treng treng treng. Ah, musiknya ngono. Oh, ngono ta. Treng treng treng. Oke. Okay. Aja telat. Pak, kon barang melok. Aku rada lali. Iya. Cereng, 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 cereng. Ya, isa? Ya. Cereng, cereng, cereng. Masa aku tahu isa, aku ya. Sabian itu ya. Apalno juga tak berat. Biar apa dulu gelap latihan ini. Cereng, cereng, cereng. Ya, ilik, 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 ilik. Musik yang jenis ngomong aja. Cereng, cereng, cereng. Cereng, cereng, cereng. Nyanyiku kapan? Belajar, belajar, belajar. Mari Habibi. Kemarilah jreng jreng jreng. Gatik O jreng jreng jreng. Langsung jreng jreng jreng. Oh langsung.
Cereng eh. Habibi kemarilah, cereng cereng cereng, datanglah padaku, cereng cereng cereng, kate, cara cereng cereng cereng, kate bisa niko mangcok, baru sak jangkem kure, kate ngomong, bisa ntok atis kate, kate. Rusak ke melambe iki. Baleni neh malian. Habibi kemarilah. Kaate. Tak suwek ra iku. Dari kaate. Jreng jreng jreng. Jreng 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 jreng. Ayo. Jreng jreng jreng. Datanglah padaku, lama hati menahan rindu. Ngono duwe ikan parmin dadi prawan ojo ngenye Joko Joko ngono mengandung vitamin rapi-rapi jare ngenteni tuwe wedhus biskota bongko apa paniku ngrepoti ala bakal ana no wasain barang numpak biskota notol kol lah awas ana bang napi awas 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 mikir ana bang napi waspadalah kejahatan ingat ibu-ibu yang punya anak perempuan jangan dibiarkan telanjang. Hahaha oh, kakek muah. Aduh. Aduh, kadane kadane sakal kok nek ngomong terus-terusan ae. Aku tak nyanyi. Enggak, Bang Napi nyanyi. Bahasa enak kok baku jungkir walik. Waspadalah. Ring dangdut koplo. Nyanyi di tak temui gitu loh. Koplo! Bantu koplo! Kau isok kali pete ayan-ayan. Lah kakan ngombil lah koplo sih. Oh iya. 1, 2, 3, 4! Mira Lucasa Fekina ala puta Chile Skina Fini di Colombia ando con la luna la pupila si viene su traca marina fare da ti contra pando di tutte i mano sapina mal se mette da si cana passi dopo rimo raca tanga die die che lo conosce tu che in ti la tu spara di che lo casi mas de sanda ila baila ila cosa
ilakanta asih he ha he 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 ngadepi rondo tak pandani ngombe jamu cek gak loyo tenaga ku nek dirasak to kok cek enak e lho wingi sore aku apel nang omahe lungo jejer karo deke tak cipok konangan anak e lho masih rondone STW pokoke ayu rupane tak delok gede bokonge pinter goyang dhewe Suliati Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobrok Pak Lurah tiba meluma katoke badak isis ngapa sih bos menyanyi ngelorok kaca tambah gak tayok ayo masa ana acere iki kaya ngono potongamu pengacere iki masa ana acere iki Suliani Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobro walura tiba meluma katoke beda aku melok begagah alhamdulillah contohnya nali contohnya nali sing asli asli ali asire he gak ngono wae bisa kon ngene lho mateka aku di kucing keras ya rek asir ehe gitu kucing keras nah musiknya ngomong aja kucing bantu tripa sarire wali wal kae loca ana jenang gadul dolan lawan-lawan delok manten ditenono besok gede kowe dadi opo kodang bako enak bako ambek bako sedang kangkro ekra-ekra ana kodak kodang bako enak bako ambek bako sedang kangkro ekra-ekra ana arek wedok lungguen dodok gak gawe katok tak delok ke Sabar to. Lah apa mbok takokno sing nyanyi takokno. Sak pira areke wedok iku sing tak karepno. Oh lemu areke. Oh lak ngono. Bantu tripok. Brigjen goblok. Ah brigjen kok koyo nang tampar. Kon iso ta? Lho. Rok iku. Mikir ngono gak iso ngelokno wong tok kon iso ngono. Ya lah apa? Ayo. 1 2 3 4
jenenge iku lho apa kon kok mrethok iku lho. Kate menyanyi model kaya Michael Jackson. Wah, kon nek lagu ngono rusak kabeh rek. Nek nek gak iso ngomong gak iso, nek iso ngomong iso. Ngono Riwan barang lho, nek iso ngomong iso, nek gak iso ngomong gak iso. Ayo nek kabeh-kabeh gak iso nyanyi sapa? Ngono lho. Liwon. Lah ngajeni kate menyanyi kon gupuyae. Menyanyi men teman situ saya. Ayo. 1 2 3 4 Kene apa cah riko ra muleh. Mulai pisan omahe rubuh. Kene apa cah riko ra muleh. Mulai pisan omahe rubuh. Ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangane lodeh mari mangan leye leye kene opo cah riko ra mulai he mule pisan omahe rubuh ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangane lodeh mari mangan dilono Pak Saleh jenenge Pak Saleh di sekolah mongan wong lagu ngono lha laguku sing apik rek tak terus anak bakul luntu tak simpang-simpang isik kepenak-kepenuk ae. Apa kepenak-kepenuk iki? Nek pinggir kali petuk curu-curu papat iki. Saiki petuk bedes-bedes papat iki. Rupane raning sing memper nek embung berepeki wong. Niki sanes curu. Napa, Dik? Coak. Coak. Meneh maneh iku. Wah, napa apike rek? Napa, Dik? Din. Wong-wong gak ndelok sekar banjare. Nek nyenyek wong iki didelok cara pakaian ae ge api arek-arek. Iya. Wong kon celana ya wis gak setrikan. Klambi ya suwek kabeh. Paling-paling ngene iki ya pentaris. Sing yo nyenyek didelok-delok dhisik. Sing mbok delok pakaiane, tapi nek ndero tas. Tas masih apa-apane wong iku masih ya apa? Ajine diri teko lati, ajine rogo teko busana. Kon nyenyek arek-arek potong ngamuke kaya walang sangit. Wah, nyenyek ora ndelok potongane dhewe kaya blekok moncrot. Tapi kan setil. Tapi dhuwitmu akeh aku. Alat dorong karuan. Nuk warung petuk wong papat. Nuk prapatan petuk wong papat. Ya, ya, ya. Terus nekmu nyambut gawe kapan? Ndok nyambut gawe apa tak takoni? Ngaku wae nyambut gawemu apa? Lho, nek aku ya dadal ndok. Alah. Apa? Ya, ndok glek. Wah, ndok glek iku jenenge gak nyambut gawe. Anakmu nyambut gawe apa ndoke? Biyen nyambut gawe aku. Saiki leren. Lah iya nganggur. Ndoke sing ganteng dhewe mrene kuwi penggawemu apa? Aku ta. Heeh. Mandor. Mandor apa? Ya, mandor. Apa mandor? Ya mandore bojoku. Lah iya iku jenenge nganggur goblok. Ono jek sisine aku lho ya. Lah iki takoni waduh kowe terus barang yo ngono. Kon takoni iki Mas yang ngene sugih. Sugih wong kaya nyelamur laket kambine keten. Kon lagu nyambut gawe iki. Supaya gak di sini sin wong. Lagu nyambut gawe iki. Durung. Nyambut gawe rene. Cek ketok nglompok. Kon nyambut gawe durung. Durung. Lah kon durung nyambut gawe. Hei, minggir. Nah, aku tak rono pisan. Lah lapo kon Den? Aku ya gak nyambut gawe masalah. Oh, bedes anakan iku. Kon iki wis anak-anak bojo-bojo terus gak nyambut gawe. Apa anakmu mbok ingoni watu? Heh. Ho ho hi he. Gak watu tok bareng kok. Wis ndek bojo duwe anak? Duwe. Anakmu pira? Siji. Siji. Heeh. Kamangka anakmu wis sekolah, ora nyambut gawe, apa anakmu mbok ingoni gagal? Mura tuwa gak tau ngelokno ngene. Uang wis gerang-gerang
Lapo kono ne gurung tak takoni kok wis menghadap. Mbae kon. Iki meneh tambah ra tau nyambut gawe glendang-glendung. Bojone papat nyambut gawe ra tau. Aku nulung wong wedok-wedok iku kok. Nulung apa? Asakno sih timbangane rondo sarabi. Ora nyambut gawe anak mape mbok ngono iki wedi ta ya apa? Minggir. Biasa. Lah isin kok dilokno kaya ngono. Nah aku isin. Lah lapor. Aku sak wong iki dilokno ngono iki Pak. Gorong diseneni wis minggir. Wah ya apa rek, rek nuwun sewu. Kon iki ya kancaku. Biyen ya sak profesi karo aku. Lah aku lak manut tuture wong tuwa senajan aku nyambut gawe nang desa, tapi kadhane kan cukup sapi akeh sawah ombo. Delok donyaku sak munukae. Lah kon gak nyambut gawe glendang-glendung. Salat ibadah nyuwun marang Gusti, cek dikae penggawean, cek dikae rezeki. Nganggur kelentang-kelentung. Glendang-glendung. Nek nek ana wedokane paning ah ya kono. Jarake kono. Barang kok. Kon niku aja ngono lho ya. Mas aku trobos, he? Selamat. Liwong gak nyambut gawe, gak nyambut kudu gawe dhewe. Aku gak mangan ku dhewe. Gale dhewe ku dhewe. Lah lapor kon kok ngono kon? Jenenge kon niku kurang ajar. Jenenge wong diobong gak makan dicelup yo gak teles. Ayo kate diterusno ngono. Terusno wis jam 08.30 iki. Gak masalah terusno gak. Aku izin. Terus liwat slamet kancaku. Kanca gesogemu dhewe, ya sik. Lah nek kon calonmu karo kanca ngenyek, petuk kanca ngenyek, iku sing jarane kanca sing gak setia, kawan. Dulur-dulur sinten sing kelangan kethek? Syukur, syukur. Mangkane aja ngenyek kanca. Mangkane, Mas iki kon gawa dhuwit ngene, kon tek njero ya gak ono sing ngeru. Mas iki aku kadang ngene gak nyekel dhuwit ya gak ono sing ngeru. Amit, amit. Lati. Kok mok didi? Wis ora iso. Saiki Trubus Slamet Liwon karo iki sapi. Sapi dungkulmu ngono. Kon aja pisan-pisan lewat ngarepe omahku. Arek papat lewat ngarepe omahku tok iku wis temenan. Alergi kanggone aku. Wis ora masih petuk aku nek tuku aja kathik nyopo, petuk nek embong jorek nyopo aku. Kumpul manusa-manusa niki najis munggo lado aku. Sembayang gak tahu ate ngelokno wong munjis, munjis, munjis apa mang? Munjis. Munjis munggo lado. Najis kok munjis. Najis munggo lado. Bludis najis potonganmu dhewe kaya wong bambung nek ngelokno wong klambimu lho nek klambiku jek apik klambimu ayo ngelokno wong gak ndelok sekar banjare ya iya wah eling-eling wis pancene dhek sombong wong aku inginane liwat ngarepe omahe ditutup kok ora aku liwat tak kandani slamet Liwon Trobos Supali iya sebuah penghinaan yang tidak dapat didepus dengan apa sepus didepus dengan apa sepus ditebus ditebus nah dibentus dengan dibentus diterobos dibolos dibedus digabus disabus dipopos ditebus yo tidak bisa ditebus dengan apapun. Nah, termasuk wirang, pelecehan, isin. Iya. Dilokno kentut tak pinggir rembong sing jarane coro, sing jarane wong bambung. Iya. Aku merasa malu. Di mana maluku? Hah? Ada. Ku ambon kono. Ada. Ambon. Ambon termasuk maluku. Isin lho isin. Ah, malu. Kalau kamu malu, saya pun tidak mau dibuat kemaluan begitu. Duh. Apa dibuat kemaluan bahasa teteh bos dibuat malu saya dibuat kemaluan tidak mau diperlakukan semacam itu ini cek gak izin ya diwales dikapokno awak dhewe nek setengah awak dhewe nek perlu mendem dhisik gak
Gak iso ngepuke kentut aja kowe. Aku nak ngombe gak gelas-gelasan temenan. Oh, aja sing diombe. Kok kono suka buka. Oh. Nek awak dhewe mendem ngamuk kono gak isin. Nek perlu kentut dikapokno. Oh iya, iya. Lo kentut aja ngale kentut. Iku jangkikin pisan. Ayo, jangkikin pisan. Ayo, jangkikin pisan. Loh, wong kancane gawe, datanung gak gawe. Cek kurang ajar. Ngene iki lho wong lanang. Wong wedon ora perlune biasa dadi gelek-gelekan. Ngene dicelatu alasane ana ae. Nek dilokno nek dipaedo jare wong wedok ki wani-wani karo wong lanang. Tapi nek dijar-jarno ngene ki lho gak ngerti. Oh, alah ditenono kok nek atik muli. Gak dadi wong kon musuh aku. Perasaan aku wong wedok kret gak sembarangan ta ya apa? Lho sampe sini sih aku. Karo bojo modele kaya karo putune. Karo mana kok biasa sih? Nek ana wedok perlu nek dadi gelek-gelekan, mbokno omahe kok jange lapor. Karo mana kok niku lho saiki kok metu macakmu kaya bintang film. Lho, anane wong wedok metu macak sing kaya iki ana perlune tut. Mas gak iso. Aku mbok celutut iku rasamu putumu ah. Bojo dicelutut. Njaluk diceluk Mas. Sodok geblak kon kok. Mbok ndelok usiamu ku lho. Padane arek SMA e koyo wis ambulem mati kemenyek barang. Ngene ambulem. Masih mambu lemah kon bengene turune gak mlebu sarungku ya emoh ngono kok. Ya mesti ae pancene bojomu. Aku curiga kira-kira iki kon niku lapo macakmu kok kliwat batas. Ngetan terus ngidul ngalor ngulon sing tak kuwatirno kon rumeh kok nang kremil ngono kok niku. Perasaane aku wedok murahan ngota ya apa? Didoleceran. Mbok yamono yamene ro tak aku dik. Perasaan selingkuh mbek wong lanang. Jatara dijar-jar nek ngomong ngombar-waro gak karu-karuan. Tantep kursi kon gak karep dadi menungso kon. Lho aku iki putumu tak kok mbok senene iki. Kon iku yo apa rek kon iku? Lakare kon iku wis gak seneng karo aku. Aku iki terno muleh nang wong tuaku, aku pegaten. Keliru ngono iku. Wala nang kok do pikiran sing kaya ngono. Sajane nek aku wis gak seneng aku ki aku terno muleh nang wong tuaku. Dudu awakmu cung. Dirungokno wong iki oleh ya Allah Gusti lah mosok rek nyeluk bojone sing cung sing tut sing le. Kon niku walah luwung-luwung kon biyen tak rabi temen kowe. Lho. Gak kliru ta apa? Lah kon biyen gak tak rabi ya bendino paling ya ketut nunggane sepur-sepur iku kon. Ya sori ae tut tentune aku dipikiran kaya ngono. Masih aku kaya ngene gak kurang sing ngarepno awakku. Alah sapa? Bupati camat tuh gak kurang sing ngarepno aku. Bupatine ketoprak. Bondok gelani eling kok jaman biyen kon gurung entuk aku. Sore-sore ora duwe pitik. Lapa golek pitik nang omahku. Lho acara pitikku ilang. Golek pitik kok nang jero kamar barang. Lho, anak-anak aku golek pitik nang kamarmu, aku ngerti nek biasa aku nyolong pitik. Lah lapo kok sentolopku mbok gawa? Sentolop batu lurus sitak situke kok mbok gawa? Aku mesti nggawa sentolopmu aku nyelang. Nyelang apa ora roh aku kok cilik. Sembarang. Kak ngomong ae. Aku ndak perlu nih, nang omahe. Lho, metu meneh kon. Ngene iki gak entuk curiga aku. Tas teko kon saiki ape metu meneh. Kon paling mesti kon iku duwe gendaan Kang Wagiman iki lho paling kon. Iso ae olehmu ngomong. Bakul banyu. Kok iso lho sampean ku lho. Kok dipikir sing gak kok kasep. Macak erek rek gelani aku. He. Gak seneng ta nek dibojo seksi, macak sing koyo ngene. Seneng ta sampean?
Doe bojo kumus-kumus macek gak karu-karuan dadi rasa-rasanan nih wong. Iya seneng. Seneng aku ndek bojo ayu seneng kok aku nantauku nang putrusku ku irek. Tapi apa? Ya gimana tahan? Apa ibu? Menung ae, aja ngomong ae. Kon niku wong wedok, tabuta kon niku. Ngomongi kok lirik-lirik gak iso. Kelo. Duwe mes nang Kang Harto. Dari wis mbok terno diingi. Diingi kapan wong aku gak sempat ngono lho. Kira iki. Ditung gak iso hitungan ta, gak ngerti hitungan ta, he? Ditung. Ngene iki duwe pira? Iki ta? Polong-polong ini lho. Kok telok iku kok tengok blidok aku. Bodoh ta apa gak duwe polong-polong iku? Orang polong ini ya. Polong-polong tuh kok gak tahu sekolah ta ya apa le? 20. Iki pira? 20. Lah iki? 20. Tadi pira? 40. Iki pira? 20 ta. Tadi pira? Sudah. Lah iki pira? 20. Tadi pira? 80. Lah iki 80. Iki sito iki rong pulo kok. Wolong pulo. Masalah kok cek bodone. Rong pulo beng patu piro sih? Iya tapi uripe iki mek rong pulo kon kok. Ayo. Ngepuk wong wedok lho gak eman tak ngepuk aku he. Nek tak tinggal lho gak eman. Aku nek gak ngene iki gak kesempatan ngepuk belas kok. Mumpung kesempatan ngene iki. Ancene yo. Keten aku lanang ngene iki. Sajake kenal warna kon niku lho. Aja ngembar warna temburan mbek warna. Sajake kenal warna. Karo aku male cendhola nyengit kon niku. Aja minggat no. Aja melarae. Heh. Engko nek arek cilik nguber layangan aja melok ae. Lu prasamu aku ki arek TK ta yo apa kok. Malah godak layangan. Sampeyan ku latah. Gak kau menarik cilik nguber layangan melok melayu-melayu. Bah, nek melamlak jur kali nek jongor ngono. Macem mesen nek lunga nang lunga. Aja dilong lo dhuwitku. Gak. Engko ana dodol kelembungan lagi tukokno. Aku lha apa kok tuku kelembungan niku lho. Dikandane sampean niku lata, Pak. Gak kapa nek wong dodol apa-apa ditukoni. Anggur-anggur ku lha apa tuku permen karet gak sembuh sebulan niku. Aku tiru arek cilik-cilik kok apik. Aku tiru tuku permen karet. Aja benar lho. Mboten, Mbok Wo. Wolo. Mangan tak dorong. Eh. Gorong ket mang kaliren ngene kok. Yo nyosor gedang iki kok. Ah lambemu kenapa nyosor ngono cek tambah ndomble ngono. Awas ati metu awas men. Gak ngono nes wong aku iki menungso kok gak oleh obah, gak oleh entek iku. Lho. Nek digawane dhewe gak kap sampe niku. Aku tak nomat tak gawane iki. Biasa temen nek delono apa wae delok gak tau nang direket dirungokno. Bebel layang. Bu, Bu. Aku menunjuk sunat meneh ya, Bu. Wong aku iki bojomu lho kok mbok seneni kaya putumu ae. Aku iki ngelingno, Kang, ngelingno sampean. Aja menggak-menggok lho ya. Gak le menggok-menggok mlaku terus lho, Bu, motor unta. Modalane menggok ya menggok aku. Alasanmu bayar arisan kan teko kono ku terus gonceng warna neh tuwek-tuwek tek temburan barang jembek aku tak tinggal ya alah aku mboten mek janggutku tok ngene iki wis kathokku mblorot pisan kok rasane ndombe janggut aku setia ngono ta lah terus janggutmu kira jabut ana alah kok halo sayang halo jangkrik bujuku tambah tuwek nek melaku bokongnya kok lah kurang dinongkas kayak ngendok dipasrai duit gak oleh dilong katanya gimbayar mes ini jadi duit gitar no gak gitar no ini kini aku mau tetap koma ya sih kok geger temen wong jenenge bojo. Assalamualaikum salam. Loh, iki pekakas apa to ya iki ya? Iki ada apa iki to ya?
sewu, Pak. Nggih, Dek.
pun dados dados watak lan watuk watuk pilek pegelinu digawe kemana ngedung setengah lanang setengah wedok tapi penak suaranya kecah itu layo layo wong ngedung lagi tutup nang jalo bayaran rong pulau ewu lagi anak iso lene mati ditunu digepuk. Ala apa tak gepuk jare matek, mateke tak tunu. Embo karepmu. Mampir, Bu. Kakean Bu dewe. Begini nake, dadi bujangan. Mampir, Bu. Alah. Bolak-balik wak-wuke rong keranjang. Bintang kecil, bilange yang tinggi. Boten. Yo padha macet. Karena sawati men mujur mampir wo. Alah kakean mbok. Minggat toh, minggat toh. Kuwi lho. Dapa kang mosok kok kakean wo.
Kak Tayo kok kon tanggap? Mbak Tayo iku wong ngomongane wong ndi? Kowe nami gat alah, kula tak menyanyi temen. Alah ora kurung ora urung ya wong neh iku kok. Nemu gedang kana tunggal ana dalan kana ewani. Mampir wong. Alah kok ora ya wong meneh to niku. Wah, tobat anak iso pete ya ya iku. Ayo. Menyanyi rong keranjang bolak-balik kok wak-wuk. Lagune gak ana tunggale bolak-balik wak-wuk tok ae. Lah iya. Bolak-balik ketekan wong edan, bolak-balik ketekan wong edan. Lah iya kok padha njaluk dhuwit kok ya ngerti nek dhuwitku iki akeh ngono. Angger wong njaluk kok mrene ngono lho. Monggo. Lah napa, Dek? Thank you.
Nyanyi. Lah terus
Sing nomor telu sing jaran gawe perkara dunia internasional iki. Iki meng koyo jenenge Slamet. Gak ngono sampe tek goblok e sih. Waduh samono kae wong amen telu kok entek padha no kesugihan ae. Lah tak kae 10.000 gak gelem 20.000 gak gelem njaluk kabeh kok. Kelomanan antare sampean iku. Mulane gak tau kok bernyimpen dhuwit ngesakno nduk. Kok sakno ngesakno gak mangan jajal sapa?
iki mau malah aku ketularan karo kowe malah dadi wong edan pisan kaya ngene iki. Gelono. Balekno dhuwit iku. Ha? Kate ameneh kowe ya. Rene dhuwit ku akeh. Paling-paling lagumu ya, Wu. Wu. Bajiman, bajiman iki. Bajiman. Jenenge wong kok kaya enake dhewe. Ngene iki gegerno aku karo abrakan iki. Ngene iki dulu aku malih kaya ngene iki. Ora ada salammu. Kon ada ngene arek-arek. Sopo sing ngongkon, Mang? Ah, ya kan sing ngongkon kene, kon nek kepengin diladono sing enak, iki wonten sing tepa iki. Erek, kon tumindak ngono kuwi aja dibaleni meneh. Ana tumindak kaya ngene mergo kon nyek kanca. Masih aku ya gagal.